Yeay. Yo, ngambah cengkok gon gawat. Ayo. Alon-alon lho. Alon-alon. Ya, Duk. Bismillah. Ayo, terus. Sidik meneh. Oh, yuk. Alhamdulillah. Lulus. Ya. Ya. Tutuke. Meranu. Sinuba sinung karata Neno nano. Yuk. mregratarta Nano eno. pakartining ngelmu Neno neno. Yuk. kang tumrap ning tanah Jawa agama Ane. kemeng haji Turi putih. Ayo no. Oke. Wong iso ngladeni ngono kuwi. Wis jare nek diberi kasih sayang harus membalasnya dengan baik. Nah, oke deh.
Yo Mbak Pri, anu. Yen memajang. Among karo. Sik. Apa? Piye? Kowe sing kulino ngeslahe piye? Oh, padake apa wae. Lah wong arep dijeglek obah ki engko ora pas no. Dadi kudu anteng ngono, Pak. Iya. Among karo janur kuning. Awas, jeglek yo. Ayo. Ayo ta, Pak. Kok sing ditokke kene. Oke. Iya. Ya kabeh iki anune no Mas Gareng kabeh iki ya eneng anune dhewe-dhewe. Angleke dhewe-dhewe. Omonge mau. Kene jeglek diselani omong ora dijeglek lho. Ayo genti Kak, ayo. Ora sida iki. Wes to. Wah, Anu. padahal wis ditokke lho. Karo biceng karo kendhok ora. Awas. Yo, sing leo. Aku. Api. Lah kok beda? Mak kratak ngono ta? Ngetrek. Kok beda lho. Ah beda kowe takono yoga kok. Nene aku. Ayo, Mbak Pri, ayo. Pacitan Seremi Awas. Jeglek yo. Yo. Iya. Enak lho, Pak. Alah. Neh, Pak. Oh, ya nene. Nene. Awas, yo. Enak banget. Ayo. Ayo. Modar. Wong sing ling wedok seneng kok. Sing wedok seneng. Wong gerak prak prok kok. Ayo Kak, nanoe. Yo. Panas. Oh. Ayo. Hop. Nasut dan aling-aling ceping gunung. Jeglek. Nadian wadon. Ayo. Jare jeglek. Kliwat tok yo. Yo Kak. Kowe kono wis kekiter e. Anu. Iya. Nadian wadon sarato. Suara suling memandang suarane. Kitan bali ngulon. Apa setia dekelakon, setia dekelakon. Terus Mas ki langgame. Yo, Mbak Pri. Mangga. Pinter gampang nebak.
wewe yo saiki apa lali walang kekek walang kadung nek guna tak sedani Gonggong segar Pipalondo lanjut yuk Sekar bisa nyaman 14 kilo seger ayo gunung Mbak Mimin, Mbak Apri.